Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu Kliwon 17 Juni 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer dados margining berkah, dados margining berkah. Para adi yuswa, nalika ningali karubetan ing ngajeng, kadangkala kita boten purun nindakaken ayahan. Kita mimpang saking margi, pados alesan tundanipun boten purun nglampahi. Kamangka nalika mangertosi wonten karubetan lan kita tetep lumampah, saged ugi karubetan badhe kita kawonaken karana Gusti piyambak ingkang nyarengi lampah kita. Sinaosa para sekabat ngadepi masalah ingkang awrat, sedaya punika boten ngungkuli panandang sengsaranipun Gusti Yesus piyambak. Kasunyatan punika ingkang dados alasan para sekabat nindakaken pakaryanipun Gusti. Para sekabat purun misuwi suku sesaminipun kados ingkang dipun tuladhakaken dening Gusti Yesus. Bab punika mengku pasemon bilih ing salebeting lampahi sengsara, para sekabat sampun ngantos pupus, sampun ngantos nyerah. Para sekabat kedah pitados bilih Allah Sang Rama tansah migatosaken kasakengan saha sengsaranipun para sekabat. Pangreksanipun Gusti Allah tansah katandukaken dumateng tiyang pitados lumantar sinten kemawon. Panjenenganipun ingkang ngreksa peksi glathik, ingkang alit ringkih, ewadene pejah gesangipun manungsa wonten ing pangreksanipun Gusti Allah. Sinten kemawon aji sanget wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Bab punika ketingal Matius 10 ayat 3:7. Mulane aja padha wedi amarga ajimu iku ngluwihi manuk glathik pirang-pirang. Para adi yuswa, Gusti paring pepemut supados gesang kita punika sageta mangun karaharjaning sesami, boten namung kangge keuntungan diri pribadi. Minangka pendherekipun Gusti Yesus, monggo kita mujudaken gesang peduli dhateng sesami kita. Ing wulan kesaksian pelayanan punika, sumangga kita sami nyengkuyung ing pandonga saha kawigatosan ugi tumrap sedaya bebadaning gereja lan sinode. Kaangkau sedaya saged dados margining berkah nglajengaken sih katresnanipun Gusti dhateng masyarakat ingkang betahaken. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut abri kawula tetep nindakaken ayahan, senadyan kathah pepalang ananging kawula pitados paduka ngreksa lan nganti kawula. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan, monggo paduka ingkang ngreksa, paduka ingkang maringi berkah ing satata gesangipun. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Agustono wilayah gangsal ingkang dasak mangke nembe nandang sakit kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang wekdal sak mangke nembe nandang sakit ing GKJ wedi. Kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputra ingkang sampun medal saking griya sakit. Kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Ibu Danu Sutardi. Monggo Gusti paduka kemawon ingkang tansah paring kegiatan matemah sedherek kawula punika ingkang nampi wetahing kesarasan saking paduka. Kawula ugi masrahaken pinisepuh Dyah Anggraini ing wilayah setunggal GKJ Magelang ingkang dasa mangke ugi wonten ing griya sakit harapan. Kawula pitados paduka ugi makarya matemah sedherek kawula punika ugi enggal nampi wetahing kesarasan. Boten kasupen kawula pasrahaken lare Astama Kusala wayah putipun Ibu Sukarjo ingkang dasak mangke nembe nandang sakit.
Kalau pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman, kalau pasrahaken Eyang Sarwito GKJ Ngalian, kawula ugi masrahaken Ibu Rati Ningsih GKJ Ungaran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Warso ing GKJ Banyumanik, Ibu Wardoyo GKJ Pugeran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, lan ugi Ibu Mariati, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Ananda Gisele, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto, sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Bapak Darmo, sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Risti Ningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangkin nembe nandhang sakit lan ing pemulihan
para adi yuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.